Sugeng Enjang Bapak Guru. Sugeng Enjang Nak, kados pundi kabarmu dina menika? Pak, nyuwun pangapunten, PR kula dereng rampung. Mboten napa-napa, nanging monggo enggal dirampungke nggih, supaya mboten ketinggalan. Pak, menawi kersa kula nyuwun penjelasan malih bab pelajaran matematika. Nggih, saged. Poin pundi ingkang dereng cetha? Pak, kula nyuwun izin mboten saged mlebet sesuk awit badhe teng dokter. Nggih, kula paring izin, mugi enggal mari nggih. Pak, punapa tugasanipun dipun setor dinten menika ugi? Nggih, paling lambat dinten menika sore. Monggo dipun rampungke rumiyin. Matur nuwun sanget nggih, Pak. Kula ramen sinau kalian panjenengan. Matur nuwun Nak, mugi panjenengan tansah semangat lan sukses.